Kena neh glo, brote le le le, walah walah walah, jian, weh berat. Nah, dung dieng dung dieng. Wuih. Jos Mas, ikan di sini gemuk-gemuk. Wah, marem iki. Wow, kita juga sempat khawatir karena ini di pari kelep kita pakai mata kail nomor 1 Mas. Tapi tenang saja Mas, tetap kita juga pakai teknik-teknik standar piye carane brote ben ra nemen-nemen. Oke, lanjut. Kena lagi lek, walah, weh, rada tambah akeh lek, walah, loh, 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 wah, kok, iya sini, ayo. Oh, tadi kita di sebelah Master Dodo itu Mas, cuman ngangkat satu ndak ke video, sekarang pindah sini, wah, jos, wah, ayo rene yo. Untuk 3 jari seperti itu berarti kalau kita ndak pakai teknik yang tetek ini repot Mas. Ini selain pakai mata kail nomor 1, kita pakai kambangan intlip juga. Wah, ini tagek kesayangan Oregon Poseidon, mantep berat-berat ini, spek medium Mas. Seandainya ada yang pengen, linknya saya taruh di bawah Mas. Untuk harga terbaru bisa dicek ya Mas ya di linknya. Walah, ra kena, my God. Wah, gelo Mas. Oh, nyampe ambles jeru iki, wah. Wah, sepiro iki Mas? Mastere ngekek-ngekek. Ter nak bareng ngunggahke kemripik sampean iki ya, kaya keripik ya. Selanjut. Balu babon Mas. Master Jiono kae walah. Wah. Wah, sayange waduh, ra iso tak zoom, ra mampu Pak Ji. Tak zoom wah. Sampean cedhak aku wae to Pak Ji. Wah. Glu Mas, jos tenan kene iki Mas spote. Wah. Babon tenan nak kae Mas. Wah. Wah, babon apa kuwi? Wah. Wah. Wah, gelo Mas. Babone wah. Nyampe mentiung Mas ya. Jos. Lanjut. Oh, lah sakmene wae kok. Wadur kok. Oh, pantesan ambles-ambles Mas. Tak seblek sak kayange ra kena. Ndang teko didudut nih, jebule bener lek nduduti neng pari kelep lek lho Mas. Sakmene pantesan ra kena-kena. Ya lumrah to lek. Mas, kita coba pindah ke sana Mas. Siapa tahu pindah ngendi ya penake ya. Ah, ambuh iki. Jajal kene ya Mas ya, itu. Oke, kita pindah dulu Mas. Kita pindah sini Mas, siapa tahu haup. Doakan haup ya, Mas, ya. Ini udah saat tanggung, Mas. Baru dapat 5. Spot sini rata-rata kedalaman itu, Mas, 2 jengkal lebih, Mas, setengah meteran. Ini karena sawah kemarin dalam sawah sini, Mas. Iki moga-moga aja nanti malam hujan gede lagi biar tambah airnya, Mas. Wah, tambah sadu. Wah, ambles-ambles semua titik makan, Mas. Cuman nggak tahu, nggak kena-kena. Ini faktor apa? Yang jelas sekarang saya beritahu, Mas. Ini faktor lumut sudah bosok, Mas. Jadi kita tadi beli lumut yang kaku, mata kail kita kecil nomor 1, Mas. Jadi ya dikasih garam. Ternyata terlalu banyak garamnya, jadi bosok seperti ini, Mas. Ini paling yang makan wader, sepat tembong atau petik, Mas. Tapi ndak apa-apa. Seandainya ini pakai lumut lokal yang semi-semi halus, luar biasa makannya, Mas. Ini cuma dapat 5 tok, Mas, tapi lumayan, ndak lembut-lembut banget. Yang paling lembut yang wadere terakhir itu, Mas. Nah, master itu juga dapat 5. Tapi puas, Mas, di sini. Ini spot baru buat kita ya, Mas, ya. Mungkin nggak tahu buat teman-teman mungkin sudah sering ke sini, karena saya pemula, Mas, jadi ini termasuk spot-spot baru. Nah, ini saya spill jalannya, Mas. Ini tanggul itu, Mas, atas. Biasanya kalau tanggul jemek saya pakai sepatu, Mas. Loh itu. Nah, ini parit kecil nih, Mas, ya. Itu teman-teman kita itu 4 orang itu, Mas. Wah, kita lompat itu dulu biar enak, kita matikan dulu, Mas. Kita spill lagi ya, Mas, ya, nanti setelah kita melewati itu parit. Nah, itu tadi jembatannya tadi. Ini teman kita nutul, Mas, ngijo, Mas. Ini master ijo daerah saya ini, Mas. Master Sigit nih namanya. Loh. Hari ini gimana ijonya, Ter? Wah, ya namanya mancing gitu ya, Ter, ya. Kadang pas boncos gabluk ya ora kaya, tapi kadang pas moyek ya ora kaya. Wah, wis. Ini di kali mana, Ter, ini, Ter? Kali Galih ya? Depan Deles itu ya. Ini pojokan Deles, Mas. Nanti kita spill rute pulangnya ini, Mas. Oke, duluan, Ter. Ah. Jos jane iwake iki agal-agal lumute bosok. Ah, wis yahmene tanggung. Oh. Itu, Mas. Ah, gas ki. Ini udah asar, Mas, ya. Ah. Itu kita nunggu teman kita, Mas Master Dodo. Final nih, Mas Lu. Ini wah, lumayan, Mas. Ya sak gorengan ya, Lek, yo. Ah, sesuk nak poso ya mene nyore-nyore, ah wis sip, Lek. Ana masak bali. Ora ta ya, udan iki kok. Ora rane asat. Nyore-nyore golek lawuh ya ta. Sangu bodo ya ta. Wah, jos. Ah. Pak. Ah, ra nganu, Pak. Rung sip ten. Besok. Oh, maka jam Jam jinan mau. Oh, itu. Ra gelem, Pak. Lah iki mau kasar dibosoki malah bosok ra nganu. Wah, diajar. Lah ya aku lewat wis ra ono nggone jenengan iki. Kali jam Oh, opnam? Oh, alah. Bali iki. Lho, obah ya. Iya. Apik. Masih kene iki. Ini sing bau reksa ini tak oh, video lo, Bos. Iki sing bau reksa iki. Ini yang jualan lumut paling jos di sini ini, Mas. Itu nyata ya, Bos, ya. Itu iwake monggo diserbu, ora lek diserbu wis Tak disisik. Tak disiki meneh sesuk tak kuras. Gasik meruput. Wah, iya iki lho, ini tempat jalan, Mas. Gelem. Nah, gelem nyobokno marem ya, Bos, ya. Ora gatel. Ora gatel ya. Walau ngene kene ngene iki mah gelem kok. Tengkreng ning kene iki. Malah karuang tengkreng Ora dari gelem nek sobok. Nah, ora kulino nyoba lho, Bos. Itu masternya sini yang bau reksa, Mas. Oh, nek arep Ini kandang. Nggih. Wah, iya tapi ya. Patokane kandang wedhus. Ini jembatan pos kamling ini ndeles. Lah itu kulon ndeles, Mas, berarti. Kulon kidul. Nah, butek ra gelem. Ora gelem, Mas. Ra gelem. Oh, nah bening. Untuk hari ini kita cukupkan dulu, mudah-mudahan terhibur. Gelem kok tumpahin. Kita ini sing bau reksa kae, Mas. Lapake lumut kae paling apik nang kene, Mas. Serbuo wis to. Nah, asal nggo lumut kene undlup wis to. Es. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. See you again, see you next time. Bye bye.